Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah kowe iki kurang gayan apa piye? Kok ngematne sempake wong lanang? Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger rek. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning diae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg katek katoke mlotrok. Mesti sempake elek. Paling gayanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Yo sak awas-awase mosok sing dipendelengi barang konoan ae. Dirawat dirinya ya ta. Wong lanang iki bebane abot, tanggungane akeh, ora gur mikirne sempak tok. Aku ngerti, bebanmu akeh, tanggunganmu akeh. Tapi tulung nek bar mergawe tuku sempak ta, tulung. Lah kowe iki apa aku kok merintah lho. Bah sempakan bah ora mbok yo ben. Cok. Sempake kumpul kabeh. Anjay. Bojomu ketoke tuwek men to yu. Ben. Kowe ro ben apa ora? Ya ngerti. Lah wong-wong ngene iki lho sing digoleki sing enom. Kowe tau tumon ra wong nyayur nangka sing tuwek, kan sing enom. Ton saiton kowe tak omongi yo ton. Ngerti ngono nyapa ora gelem ngenteni aku tuwek sok. Karmu kuwi kowe kok aku iki mau kon golek bojo sing enom, sing isik brondong jagung, brondong mbuh ngono kae. Lah iya brondong lho gauri. Kok iso rumah saka apa karmu ki aku ki rabi karo kowe. Lah iya tarah kuwi sing tak karepne. Bar rabi gak aku kon budal ning luar negeri neh ngono. Awakmu kan duwe pengalaman kerja ning luar kono. Ki duitku mok jaluk ngene Jawamu. Ya sak lumrahe to njaluk dhuwit ning bojo. Masa kok gelo kok jaran kok lek omong. Rabi kuwi ora perlu tuwek enom cah, tak critani kowe sak menika sing penting siji. Sing penting apa? Dudu bojone wong. Ya ora apa-apa nek ra konangan. Ndak oleh. Sing keloro, Apa neh? sehat. Sing penting vitamine cukup ya sehat to. Telu, tanggung jawab. Lah nek kuwi ya kudu to, wani rabi ya kudu wani tanggung jawab. Kok iso rumah aku rabi, bocah enom, bocah berontong lek ora tanggung jawab ki apa? Nglarani ati ora? Gelogok. Anjay. Bikin punya aku keluar ya, soalnya aku udah lama nggak dipakai. Oke siap, 3 kali aja ya. Janji ya, Iya. jangan cuma anak kamu aja. Mumpung petok aku arep tekok. 996 iki bahasa Inggrisnya apa? 9 kuwi 9. 9 kan loro. 9 neh kuwi 9. Lah nek 6. 6 kuwi 6. Ya ta? Iya. Lah nek digabung. Berarti digabung jadi nenen sik. Mbah, apa kepanjangan dari SD? Sadar diri. Kalau SMP? Salah menaruh perasaan. Kalau MTS? Masa lalu tidak selesai. Kalau SMA? Sudah mulai asing. Kalau SMK? Salah menaruh kepastian. Terakhir Mbah, kepanjangan dari madrasah. Menemani dia yang gak ada rasa. Lah iki nyapa? Kok ndang turu-turu ana ngelon-ngelon guling ngono. Bosen aku ngeloni guling terus. Lah jenengmu arep ngeloni apa? Nek umpama aku ngeloni awakmu ngono piye? Ya panggah oke lho kene. Ini parah ini. Iki lho sing marai wong pegatan yo ngene iki. Kok pegatan piye? Ya iki lho. Kepethuk wong ayu omongane cacul ngene iki iso marake pegatan wong. Iki lho tulisane rak kentuki. Kentaki. Oh goblok tenan sekolah ora jane. Lho wacanan.
Arep kentu karemu ra karemu. Aduh, sudah 2 hari saya nggak bisa buang air besar. Makan pisang aja. Aku nggak suka makan pisang. Sukanya apa? Bekang pisang. Nyapo? Pengen mah. Pengen. Iya mah, soalnya kebut-kebut loh. Gak nyawang kata jam piro kae? Duk deng lo iso pengen ki lho wong. Alah wong pengen ini rarti wayah to mah. Lu kira aku gak senengin aneh omah ini mesti yo. Ya mumpung ning omah to mah, jaluk. Njulak. Aku ki kesel ya, aku kesel. Alah wong trimo ngono kak yo kesel to mah. Dek wingi aku njaluk ra nggo kei, saiki njulak pemak men. Wingi aku pas ngetor kesel mah awakku. Kang to pengen iki lho. Pengen cepet no lawang ngono to. Malah kon nyepetke lawang ki piye to? Saya itu saking bangganya sama istri, kemana-mana selalu saya pamerkan. Mungkin buat saya istri saya itu, buat saya pribadi ya, pokoknya paling cantik sendirilah. Buat saya ya, makanya saya larang kumpul sama temen-temennya. Karena begitu kumpul sama temennya, sudah jelek dia. Paling cantik itu sendiri, udah kamu sendiri aja biar cantik kamu. Jangan kumpul sama temen. Siap Jo? No. Siap. Oke. Balonku ada 5. Balonku 5. Rupa-rupa warnanya. Warna. Merah kuning kelabu. Anjay. Merah muda dan biru. Dan helu. Meletus balon hijau. Balon hijau. Oke, Mas. Door. Hatiku sangat kacau. Kacau. Balonku tinggal 4. Ku pegang erat-erat. Aku halat. Oke, Mlebu no bentuke kaya gagang pacul ya. Kuwi mlebu nggonku dadi kisut sak do wong-wongane ular tangga. Tenan Mas iki. Jangan ngomong enak moh ngono lho. Dadak teko kisut barang. Ojo ya. Ora peduli aku, panggah maju. Mendemi. Bahaya. Isuk wi aku bar ngentup. Lah sorene wi aku ape dientup wong liya ngono lho. Lah kok ngalahne parkirane? Padha antri. Dan ceritane, wong jenenge lumrahe wong ya sadurunge ngentup kan ya pemanasan to ya. Lah iya to, ben seru lho. Bapak, Dek, Sitin jaluk adik. Kepriye? Sitin jaluk adik. Lah sik kepriye? Nembokne bapake wis kethok. Wis lawas kon wis tukul.